Diajeng Retno garwanipun Kakang Wong Ayu nggih Kang Mas sauntara anggon kuninggalake Taman Kaputren Wong Ayu Upadi Kidang Kencana Mas nasak Wanawasa Wong Ayu ning ora entuk gati Wong Ayu sak lawase tak tinggal ning Taman Kaputren ra ana pawongan liya kang mlebu Taman Kaputren to Wong Ayu Diajeng Retno nggih Kang Mas ora ana to wong lanang liya sing mlebu Kaputren nggodha sliramu Wong Ayu boten wonten bombong rasane ngati pranyata sliramu wanita kang sulistya ing warni Wong Ayu nambahi katresnanku marang sliramu tansah ngrembaka Wong Ayu Wong Ayu
Retno. Nggih, Mas. Mula sliramu ki nek tak jalatian iki nak nuki melu. Lho, lah piye aku mau enek salah apa, Mas? Ora salah ning wong Lah, ayu. piye? Ya wis apik. Iki disetremingke jebule tenan lho. Ndi to? Karo Tricek Audio Sound System Production iki. Kok sing ketok gur Mas Asep tok? Ayo. Tak yo. Kudune iki ditakokne kursi kono lho, Mas. Heeh. Ayo, teruske Cahayu. Buka sih. Mas Bagong, sampun nggih.
Sulistyo ing warni dedeke lencir dhuwur. Wah jan rekmane cemeng keladuk wilis wong ayu, wong ayu. Iki biyuh besok sapa sing duwe? Kok enek sing gelem Mas? Bose. Tungang keyboard, datheke maneman men. Mendah boyo situ urip lakan dipo pasti bagyo moyo jor lair putri Sulistyo terus bisa atur dumateng sedaya para lanang Bapak Ibu ingkang sangsaya kehormatan. Ngaturaken ulin jasa sedaya rawuh sing lenggah kanthi sekeca sinaping laras campur sari. Restu irama kanthi mardu mardikane penggalih. sing gede papuraku kang wis papujenku jejak kok hatiku sabaku membuat sidaku rupit dosarimu mendah boyo ento sidang urip lan ngendika mesti Oh
netra hamung sawiji wanodya kang rumeksa jroning nala pasaryane apindo sesotya endahing sang dewi salah saka tatan mujiwani raposo telenging ati sareng sesanti mugia tresnaku semi endah rumimbya ing keswa nalika dikonedeng ambeksa setiaku bisa sesandingan